Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, sahabat primadona di seluruh Indonesia. Nah, aku sore ini baru di garasi Bolo. Jadi mau ada persiapan pemberangkatan 2 unit medium primadona tran. Nah, ini arep menyerang Pacitan Bolo. Nah, iya ayo Bolo. Dicedai. Jadi unit primadona ini arep menyerang Pacitan. Nah, jadi jemputannya Pacitan tujuannya Jogja Bolo wis pokoknya primadona los jemputannya los Bolo. Jadi ngendi-ngendi dilayani. Ayo Bolo. Dilayani tapi penting regane cocok ya. ayo Bolo. Ayo Bolo. Wah, iki nang kene ya ono Pak Mandore komplit Bolo. Ayo Bolo. Iki weh karo Pak Mandor iki bibit iki Pak Mandor Waluyo dadi bibit wal iki pas iki bibit iki Waluyo lho. Iki bibit Waluyo Bolo Mandore iki. Lah iki karo Samnuk Nugroho dadi iki sing arep nggawa bis kuning. Niki jemputannya pundi Mas Nuk? Jemputan Pacitan Mas, maupun di Sidak Pripun? Mandor. Rene Dor. Rene. Wis siap kabeh Dor, mobilnya aman. Wis aman. Aman enggak? Aman. Iya. In. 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 Masuk ya? Masuk. Iki berarti loro wis, Mbok. Cek kabeh. Pun kabeh. Aman ya? Aman kendali. Aman. Nggih. Ban-bane wis mbok cek kabeh. Pun. Wis pokoke kabeh wis dicek kabeh nggih. Nggih. Kopi-kopi. Pun. Oke. Sangune Dor. Sangune. Lah sangune Iya. Amane wae. Iya sing ditransfer nang Dor ya. Oh, nggih. ditransfer ya? Nggih, nggih. Oh, iki Mandor Bibit karo Mandor Waluyo iki Mandor Bibit Waluyo. Lah kuwi wis ngeceki kabeh lah kae. Lah terus iki Mas Nuk iki engko drivere nganggo sing kuning. Kae karo Adi. Mas Adi, ya Mas Adi kayak kok drivere. Lah. Iki ada perjalanan menuju menyerang Pacitan Bolo, menyerang Pacitan 2 unit. 2 unit Bolo, primadona jemputannya los pokoknya. Lah terus iki sing abang BSB style iki engko digawa Sam Bimo engko. Digawa Sam Bimo. Menuju Pacitan ya. Niki kok nganggo Pemda Pacitan ya Mas yo. Pacitan. Lah iki kok dienggo karo Pemda Pacitan Bolo. Dadi wis lengganan suwe Pemda Pacitan nganggo primadona trans. Matur nuwun Pemda pemerintah Kabupaten Pacitan atas kepercayaannya semuanya menggunakan primadona. Nah, ini bise loro Bolo nyeni Bolo iki tonton iki Bolo. Oh wis bise medium primadona iki. Nyuwuni siap menyerang Pacitan iki. Engko tujuannya Jogja Bolo. Jadi kanca-kanca sing domisiline Pacitan Jogja tulung kabeh di pantau ya Bolo ya. Dipantau, di video. Di video sing srit sing mantep. Oh kaya ngene iki Bolo. Oh kayak kok drivere. Iki kok drivere BSB style iki. Oh, lagi ketoknya lagi tangi turu Bolo iki Bolo. Ketoknya menyimpan energi Bolo, digo perjalanan jauh ora apa-apa. Yang penting digo pelayanan nomor 1 Bolo. Oh wes, iki jerone wes mantep srit Bolo. Wes. Mantep kabeh. Wes. Wes iki siap kabeh Bolo. Iki digo wes bet piye Dianus. Sahabat primadona wis oke ngono. Ngomong sik. Mas Dona. Oke. Piye baleni. Mas Dona. Oke. Oke, siap. Mantap Bolo. Wis ngono sik. Iki aku arep ngeceki jero sik. Aku iki mau lagi bibit sing ngecek aku ya ora ngeceki nang jero. Iki tak cek sik. Wis engko digo pemberangkatan. Engko yen wis siap, engko siap diberangkatkan. Matur nuwun ya. Matur nuwun. Ngono sik ya Bolo ya. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.